Selamat datang, semoga hari ini Bapak Ibu Saudara diberi kesehatan dan tetap dalam lindungan Allah. Tegasakan mengkono. Ya wis, hari mengkonon mah pengen weruh kaya ngapa sampe ati sombong. Pengen weruh-weruh priwene ning konone. Jareng basane. Kanggo apa isu niki wong sakti mandraguna to sang bojana kulit. Isu di arep liwat. Cinta ditolak dukun bertindak. Wong lanang kien galak tekampak. Ji, ngancam. Ya iya, kon. Wah, nggih lho suwe-suwe iki. Temen kok sih berapa sih hargane wong lanang? Aja sombong. Larang temen. Sombong, ngarani isun sombong. Ya aja sombong. Isun ngomong karena perjalanan pengabdian isun sesuai karo perintah guru yang ketemu karo bocah wadon kunku mestine dupai pengertian kang bener-bener tulus aja sampai karo rasa tatu karo rasa lara isun kan ngomong wis halus karo weru awas sir awas bakane beli awas aja ngomong aduh, awas maning awas isune dikongkon awas priwe aduh panas temen pating trelep pating trepet ya Allah lara temen atine kita mudah-mudahan kok sik gila-gila wong lanang ngomong meblenak iman serta ketulusan pengabdian pringgabaya karo sing dadi guru astagfirullahaladzim ya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah isun jaluk tulung moga hasilnya moga gede terkadir nih ngadepan isun ulak wali kan kore-kore yang nanti nih bocah kuan tabuk-tabuk kan bocah kuan enek aduh gue nyembah lagi kandak karo siapa arpang kerenya ngar beli kita dewek sirannya ayo mau edan kandak-kandak ya bisa temen edan ke kita dewek orang rugi nasira melayu-melayu karpe dewek Gusti. No. Ayo wong edan ngomong lagi. Ngomong karo sapa? Kuwi diundang anak gawe apa, Gusti? Isun ora katon. Muntap bocah kuwen. Ora kedeleng aja kandang ngomong karo sapa? Eh kandang kita dhewe kan. Ya ora tenan bae. Aja kandang. Ngomong karo kandang karo sapa? Kita mau orang atoning setan beli kedeleng nih setan arepan kanda arepan ngecabrak urusannya cangkem-cangkeme kita cocot-cocote kita ya orang suane melu-melu bae kambu bae kan samarang gebuk ya dak gebuk kenal dak kurang ajar kader ke setan ngebeli katon cengkermen bae lebak kuwene cengkerem cengkermen lebak kuwene apa setan ngebeli katon kanda harus apa sirak lo kanda baik ngerenyem baik kaya wong edan ini anang madrga setan ngapli katun berapa sih nama goblok temen sih goblok lebak ini nos goblok apaan aduh kang lura untul ini bubu coba tur di kandana karo sapa bila kena wis diremet di tarik-tarik di katun mani mamong wis di kongkong tadi kayang kenen di nang apa sih sirane beli gelap kok pada lara iya ningat pada lara kurang ajar wis kode aling-aling sirane kula dikandak karo sapa ku mancing gua garbe bocah kuwen ku sing songong ku songong-songong apa kurek-kurek kenatine cilik-cilik tenatine kira kongkon temen kita Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sirane mancing ya dadi kula nek kongkon mancing ning awake wong lanang kuwen mancing ning awake wong lanang kuwen tolu remet-remet tenatine ana bayarane beli Gus ya bayarane jaluk ning sutradara sing ngoko masalah bayaran tenang kok bakal wayo li saweran ngitung oli bagian lagi bengi gak kula oli duit kang Gusti ih lagi bengi ora dipai ta dipai seplewuan ya mana yang tukang nembang saya ketemu kah sebelum gak masih dipain nah jagian mancing ya mancing dan dilimine kongkon mancing nih ngawak kamu lanang kuwen mancing nih ngawak kamu lanang kuwen sawi saya mancing kongkon priwen gusti remet-remet gusti iya ya wis ayo mancing nih ngawak kamu lanang kien diyu mancing diperhatiin bocah mancing ada perhatiin
Ari siram mang rusak skenario. Wis karuan bocah kuisinan rendah saya dicopot. Kalesan cekun. Astagfirullahalazim. Mudar serenang ning kono ku. Lah akeh sekarate sing njeng iki. Ora kenang. Ura-ura kenang nih sore-sore wale. Ya ora kaya konon setan kewedine ngarep mancing malah dicopot ndase maning. Ya dah lu mau terus lu. Hari wong dadi pemain iku aja nglanggar ning sutradara. Lah. Ndas dicopot. Lah ilah delon. Apa? Nang apa? Ayu temen. Bu temen ora kiyang. Kita mau beli sudi, siraku mader ga burut. La ilaha illallah. Apa? Muka madar. Kaprok raine mainak temen. Ayu temen, tobat wong ayu. Apa? Sing digawe apa? Oh, pengen bro. Iya. Sing digawe? Iya. Sing digawe ku kangkung. Apa kuno kangkung? Ana sing berkangkang, ana sing berkungkung. Bisaan. Ya bisaan kita mah. Aduh. Enak temen bareng tek cetol pipine. Apa? Kayak karet mulur. Kari ngomong ki blenak bae bocah kin ki. Blenak apane? Saking ayune. Aja blenak. Are ngaku kirain ira ki masih nom bae pada bae manter ga. Iku suwe-suwene rasa keblenaken rupane. Sengit. Kaya dewe ke masih nombai, mader baladane ga? Kuniku, nangguni nang baladane. Cemper. Toba. Apa? Ayune. Cantike kaya langka wong ning Cirebon sing paling ayu. Sing paling gembleng. Ya langka ning ancing cilimine wis manjing jeruk pengisira. Waka wis ndelengaken matane. Kaya ngapa? Kiyep-kiyep damar kanginan. Bokat damre wong nyudu baka wis ndelengaken apa nih maning ning alise kayang apa bawang sesium bokat bawang segrembol tobat baka wis ndeleng bokonge nang apa maning kelingan ndelengaken entong aduh entong mlaku ta entong ngendong entong sing lagi nyenggeng wis nyenggeng tolik coros. Wis jare ka ujung-ujung iki masa bener arep bocah yen iki. Aja moyo. Bele. Sengit bae kita iki. Ayu temen ning kono ku. Ari kula gendeleng sampean ku asli jujur, ari kudu jujur mah kula ka pada bae gendeleng sampean ku Mas. Bagen ibuku Wutati ayu. Tapi kalah. Ayune nang ning kono. Ara bae buku kono pengen dibalangi. Balangi bae blendokan rentengan. Jangger bae sing ayu mah ibuku tadi blening karung kono. Cember banget. Ku ayu temen wong ayu. Iya, ayu. Saparane kaya sing mau durung kenalan isun. Oh, ya kelalen ya sampean. Kelalen. Isun. Ya sapa? Prawan Sunti. Arane Prawan Sunti. Isun Pringgabaya. Oh, Pringgabaya. Dai mubalik semiliar umat. Waduh. Dai mau balik semiliar umat. Ya. Jare kasing kuat imane. Kuat imane. Iman boleh kuat, tapi imin mangsa kuata. Ya sejen urusannya. Ya iyalah. Baka ulama, baka urusannya karo wadon ya orang berdaya. Kuat sote ulama gak bakannya kumpulnya karo wong lanang kabe. Lah ngerti ya. Ali kumpulnya karo wong wadon memangsa kuata lah. Bagian ulama gak. Iya. Ya iyalah. Wong ayu. Prawan Sunti lamun kudu ngomong. Mubalik ulama Pringgabaya kilamon tadi tiba lonceng, pengen ketinggalan video secara sah kawin kelawan wong ayu Prawan Sunti.